Ya monggo. Setelah ini ya tuan rumah ya tidak bisa menolak kita ya. Ya. Ya sabar dulu monggo. Eh masih si Dorondo. Iya, vokale sapa iki lanange? Wis Didi Edang pokoknya. Pak Diki nyanyi dhewe. Oh iya monggo. Ayo Pak Diki. Ayo iki, Melendi. Nyanyi dhewe Pak Diki. Ayo, Sido iki rondone. Ayo, Pak Diki ngatasi dah. Lagune, lagune, iya. Ambe Erni ya. Ayo, yo, yo, ayo. Ayo, yo. Yo, yo. Uang telu ah? Iya, iya. Setelah ini Pak Leo. Pak Leo, nyanyi apa Erni? Top-topan karo. Hanya dia, hanya dia, dia, dia. Sing duwe Bu Satupah.